mari tak bel. Oh, iya. Sampean ngebel langsung kita bangun ya, Mbak. Terus mas, sepurane sing akeh lho, Mbak. Oh, enggak, kita juga salah. Mosok mbangkong sampai jam segini baru bangun. Ya aku sepurane wayahe terah ya sampean turun bengi-bengi ya ini kebangun mergo aku. Iya, Sampai Mbak, kuwi, Mbak. Heeh. Solusine. Enggak. Sampean kok bisa review sini, punya cerita seperti apa? Aku pernah dodolan, Mbak. Arepe apa, arepe balik iku kan majikanku ninggal, terus aku di majikanku ninggal, visaku metu, majikanku ninggal, terus mari ngono. Aku ditawani, kowe golek majikan apa balik? Aku balik ae, soalnya aku wis 6 tahun gak balik Indo sing sing kontrak keri iki, aku ngono. Terus mari ngono ya wis, terus ditukokne tiket, jadi dikei long service. Ngono saiki panggah sik sambung karo majikanku, tapi sing tak openi wis gak enek. Mari ngono aku nang omah 11 eh 10 wulan aku golek majikan, wis oleh, ngopeni bobo bulan 8 akhir terbang, songo aw, pokoknya 8 akhir songo awal. Ternyata ngenten-ngenteni visa aku nggak iso turun, jadi malah oleh surat iku ngono, Mbak. Begitu. Tuh. Cuma Nggih. goro-goro bakulan gamis. Bakulan nggih, bakulanku ape balik, arepe balik lah wis ora nek penggawean, Mbak, aku libur. Lah mari ngono tok pengen jajal dodolan ngono, gondong kopi, mari ngono kok kecekel, dikei dijaluk KTP, dicatet anu, "Sepurane, Pak, sepurane, enggak popo, enggak sawedi." Itu dipoto, mari ngono ya wis, "Kowe saiki ngaliyo, aja dodol lho ya." "Heeh, matur suwun." Aku yo ngono, Mbak. Terus ora oleh surat, jare arek-arek ngono kuwi, jare oleh surat berarti kowe cek peringatan pur, ngomong ngono. Tuh. Ya Allah, aku langsung slemengeren, Mbak, kayak iso ning Hong Kong. Kan masih ada tempat yang lain toh, Mbak. Ya Allah, Mbak, Makau nggak seperti indah koyok nganu, Mbak, ejene. Akeh, Mbak, arek sing proses kok Indonesia ning kene iki kecewa golek majikan kok kene ning agent Wondermate ku, Mbak. Aku mesakne banget, Mbak. Soalnya apa? Kenapa potongan terbangnya bareng, potongannya nggak podo? Kacake kadang sedina rong dina teko kene gak podo. Apa-apa bayar dhewe, Mbak. Di boarding jarene oleh mangan ping telu, nyatane urip-urip dhewe, bah kowe mangan bah kowe ora, sing penting enek ngene turu. Seandainya wong rene ra ndek dhuwit no kaya apa aku ngono, Mbak. Terus Bisnis aku pirang tahun, Mbak. Loh, sampean nggak dapat surat toh dari imigrasi? Kuwi itu. Waktu itu saya nggak dapat surat. Nggak dapat surat saya. Oh, nggak dapat. Tapi terus sampean dapat kiriman dari surat dari imigrasi Hong Kong dikirim ke Indonesia. Kalau visanya sampean nggak Mboten, bisa teng approve agent. Gitu. Teng agent. Teng agent. Oh, dikirim ke agent. Terus agent yang ngasih tahu ke sampean gitu. Nggih. Oh, oke. Terus solusinya piye iki? Sampean kepinginnya piye? Umpamane beh aku ning kene, Mbak, bener majikan aku apik, tapi kok gimana hawane ngono lho, Mbak, jujur aku ki. Loh, sama sekarang di mana? Saya di Makau. Oh, sama sudah di Makau sekarang. Nggih. Berapa lama? Saulan. Oh, sebulan. Ya ditunggulah proses-proses 6 bulan atau sampai finish tahun di situ. Nanti coba proses lagi ke Hong Kong. Soalnya kan untuk penanganan proses itu kan depend on imigrasi kayak gitu kan. Tergantung petugas imigrasi. Cuma beberapa kemarin kayak yang jualan es teh, dia itu di Hong Kong renew kontrak, Mbak. Tetap majikan yang sama. Itu juga dikasih amplop merah, suruh pulang Indonesia. Visanya nggak turun, refuse. Ya. Heeh, tapi dia juga nggak dikasih tahu kalau kesempatan lagi masih bisa masuk ke masih kerja, masih bisa kerja di Hong Kong apa tidak. Imigrasi nggak bisa ngomong. Cuma saat ini visamu nggak bisa turun karena kamu punya catatan rekod seperti ini. Kayak gitu, melanggar aturan sesuai prosedur di kontrak kerja kayak gitu loh, Mbak. Ah, ah. Jadi nanti kalau mau coba ya dicoba lagi, antara visa turun atau tidak itu depend on, tergantung dari petugas imigrasi kebijakannya seperti apa kayak gitu. Bulan-bulan 8 7 8 9 10 iku banyak sekali arek-arek sing wis ketangkep hal-hal sing melanggar kayak gitu ya. Nah, iku juga Nggih, iki yo visane akhir-akhir refuse. Iki jere terah yo akeh kok, Mbak. Nek sing sidang rumit lah tenan, rek, wis saiki sing sing enek sing dados lereng getun, getun tenan, wis getun. Tapi kan sampean tapi Pak, tapi kan sampean pas waktu bakulan kan gak getun toh, Mbak. Duite gak kerasa. Oh. Lek enek apa-apa ini terus baru getun. Kok lek Nah. ora enek apa-apa dibaleni, ngono terai menungso, Mbak, pira-pira kurang. Heeh. Ya kene iki siap resiko lah. Pokoknya kalau kita sudah tahu aturannya melanggar pekerjaan sesuai kontrak, otomatis kan resikonya ya seperti ini ya, sampean harus sabar, nerimo, legowo kayak gitu kan. Mana tahu nanti selepas 6 bulan coba lagi cari majikan baru, terus proses. Tapi lek proses mencoba dari sini nggak bisa ya, Mbak, dari Makau? Mencoba proses Nggak dari bisa. Makau Nggih. Umpami nggak bisa, Mbak, harus pulang. Enggak, harus peraturan Indo ya. Peraturan baru itu setiap anak yang proses itu kalau ID ID Rekom itu harus ada di harus ada di kantor, harus datang, nggak bisa di online kan itu loh. Nggih. Heeh, itu peraturan baru untuk menghindari orang-orang yang proses dari kalau zaman dulu kan dari Taiwan langsung ke Hong Kong, dari Singapura langsung ke Hong Kong, Calling visa. Dari Makau langsung ke Hong Kong itu bisa, karena itu peraturan Hong Kong kan tidak ada masalah dari manapun kalian, yang penting yang diminta imigrasi Hong Kong kan cuman kedutaan, catatan apa, tanda tangan dari KJRI, kau tim saya, selesai. Tapi zaman sekarang kebijakan presiden sing sampean coblos ku peraturannya dikongkon ngono. Ya Allah, yakin aku krungu kuwi langsung slemengeren ki ape ning endi, ning Yunani ongkose akeh. Alah, kok ning Makau ndelalah. Wah, akeh, Mbak, koncoku sing getun ning Makau. Kenapa loh? Di Makau itu kan ada yang company toh, Mbak. Yo Mas, tapi lek ijek pas kok kene iki yo ning PRT dhisik kebanyakan langsung nang company. Yes. Ya sambil cari-cari Angel. tahu toh, Mbak. Nah, nek sampean, kalau sampean dari Indonesia terus ke Makau, terus jalure lewat agent, ya jelas moncrot. Yakin, pe yakin, yakin. Lewat PT Eh, ini misalnya- moncrot. Kalau kalau ke Makau itu langsung berangkat. Langsung cari majikan, jangan lewat-lewat itu. Kalau lewat-lewat itu potongan iso sampai 10.000. Enek sing sampai Lho, kula 20.000. 13.000. Piro? Koncoku dhek wingi 15, kula Ah. 13. Entul. Koncoku dhek inginane sik oleh seminggu 15 sak agent. Jarene ning kono, jarene ning Indo kan ngomong, engko lek boarding ning aku 500 mangan ping telu. Cek teko kene tibake boardinge 700 ora enek mangan. Koncoku. Loh, lah iya lah, sampean apa nggak nonton kontenku sejak dulu kalau proses mau ke Makau? Kula tasih asal sak wulan gagal teng Hong Kong terus kula teng Makau. Nah, lah iya, nek di kontenku kan gimana mau kerja di Makau yo, atur langsung berangkat dhewe, nyampe di Makau langsung cari kerjaan. Kalau larangan lewat PT Indonesia agent, soalnya Makau tidak ada kerjasama. Oh. Di Makau tidak ada hubungan peraturan antara Makau dan Indonesia. Kemarin Menteri Tenaga Kerja sama beberapa PT datang ke Makau nggak deal. Makanya KJRI pun juga apa, menghimbau untuk Tidak disarankan Ah, untuk tidak ke Makau disarankan yang nunggu untuk ke visa. Makau katanya. Baik nunggu visa ataupun kerja. Itu orang Nggih, KJRI, anu kata sing gagal nih. itu orang KJRI yang ngomong ke saya. Jadi Nggih, nggih. makanya terus ada juga polemik orang-orang yang ada di Makau itu paspor, perpanjangan paspornya agak agak yang banyak Ruwet, terhambat. ruwet. Heeh. Nggih. Karena memang Indonesia mau pelan-pelan anak yang di Makau mau biar biar pulang Balik gitu. nih. Nah, dengan cara-cara Eh, sak ning sawah ae wes aku. Dengan cara-cara seperti itu. Ya enggak kan masih ada Taiwan, Mbak. Weh, Taiwan ini belajar bahasane barang lho, Mas. Ada Singapura. Ada Jepang. Singapura. Weh, tanggal love Hong Kong iki. Nah, sampean love Hong Kong tapi nggak catu Hong Kong. Aku sebenarnya gini, Mbak. Aku sebenarnya pernah ada yang jualan gamis dan masuk. Makanya aku kemarin datanya apa punya sampean tak kong, kan sampean tak WA tuh, tak kong ngirim KTP dan semua kan. Dan umurnya berapa nanti tak kasih no sama PT ku. Nah, dan biasanya biasanya nek arek ngono iku agentnya mau. Oh, biasanya mau menolong gitu. Iya, Caranya tapi gimana ha, gitu? Tapi kan sing penting kan nah kan sampean sudah jujur kan. Nah, sing kemarin kan ndak jujur wis kadung diproses, kadung majikan gelem. Tapi majikannya kok demit. Tapi ya wis dhek sing penting mlebu Hongkong kerja nggak ada masalah. Wah, aku sampai memohon. Ya nanti gak apa-apa, Pak, tulung arek iki. Aku ora mbok wehi ora masalah, aku bilang. Sing penting wong iki iso golek rezeki nang Hongkong. Ketoke ngomong wong iki, aku ngomong ngono kan sama PT. Karena kan kadang-kadang apa jenenge PT yo gak gelem arek sing nggawa arek njaluk jatah juga. Aku kan ndak mau begitu. Aku ngomong, iki wis cacat iki, wis cacat iki wis ya wis lah, kowe iso ngurusi, iso mbok dol wis apik aku ngomong. Aku wis ora usah mbok bagihi ora masalah, yang penting wonge iso nyampe. Aku kadang sempat kemarin mikir kayak gitu. Belum tak kirim wonge. Saya cuma tanya umurnya berapa. Umur berapa Mbak sampean? Kula asli 85. Asli? Cuma kan niku dituwekne 81. Aslinya gak payu nek Hongkong, Mbak, nggak usah disebut. 81. 81. Heeh. Payune kok lek sampean rabi neh baru payu sampean 85. Iya, wingi wis kadung nek love Hongkong ya bojo pisan, dadi bojone loro Indonesia kan Hongkong. Aduh, sitoke wis tau tak silihne jek panggah awet tok. Lah nggih aku majikan telu ning Hongkong alhamdulillah nggak bermasalah dicek karo iku imigrasi. Yang bermasalah ya kuwi tok lho, Mbak. Saking apike majikan sampean dilewer. Iku asline yo, asline Mbak. Sampeyan nek nek ejene pinter, iku iso lho nggak surat. Tapi ejene aras-arasen. Enggak, 8 9 10 iku memang riskan. Sing bakul es teh cuma renew kontrak di Hongkong loh, dia nggak bisa turun gara-gara. 8 9 10. 9 10 11, pokoknya 9 10 11 iku. Bulan. Heeh. Bulan rawan. Heeh. Iku memang kebijakannya sing melanggar. Enggak, sebentar, sampean kan masih hubungan baik sama majikan kan? Alhamdulillah masih, tapi kan wis gak butuh nih pembantu. Wis gak butuh. Ora, wis anak koncoku kuwi sing ning kono apa? Sing ning kono cek tas niku. Ya tapi kan tetep WA-an gitu loh maksudnya. Oh, tetep, tapi majikanku gak ngerti masalahku iki. Anu deh, nganu kaget kowe nyapa ning Makau, nek gak apa-apa ya wis kapan iso tak endangi, tak jak nginep ning Galaxy kono kuwi cedhek omahmu, ngono. Sweet. Loh, sampean dolen nang Hongkong oleh lho. Lah aku kecekel malah piye aku? Lho, lha apa kok kecekel? Aku wedi nek kancaku ning Hongkong kuwi. Woi, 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 woi. Sampean kan di Makau, sampean doleno ke Hongkong. Marani ejen. Rungokno ah, rungokno aku ngomong ah. Wong ngomong gurung mari wis dipunggel. Nggih, nggih, nggih. Sampean marani ejen. Nggih. Terus jujur, wis. Terus marang nu balik neh mulih Makau. Ya jenenge nebar jaring, nebar jolo kan yo sing endi sing nangkep. Nggih. Ngono lho, Mbak Bro. Nek gak kenek ya wis mlebu Hongkong, wis ora usah metu wis nang jero, wis wis los dol nang jero. Bakul peyek. Wis sekalian bakul wis karuan. Engko mulih-mulih nek wis wis blenger duite wis cukup baru mulai. Lha piye? Aku Nah, boleh Nah nyarano. ngene iku. Aku nyarano rusak ngene iki dadine. Lah sampean dhewe sing asline rusak, aku yo melok ketularan rusak. Piye? Mbak terus ini, ya Allah tenan, Mbak, Mas, betul banget aku, ya Allah. Bukan, Wis bukan, oleh bukan. majikan apik. Bukan, sebentar, sebentar, bukan. Itu sudah nggak perlu dibahas. Karena kemarin ada yang juga berapa jualan es teh itu 7 tahun ya. 7 tahun satu majikan. Satu majikan 7 tahun dan Cuma satu majik siuce wapik dan majikane. Nah, majikannya juga wapik. Wis ceritane padha karo sampean, tapi jenenge apes kan jerene gak enek nang tanggalan. Ya wis. Dadine dheke mulai anake cek gurung mari bingungi. Bejo nek tanggalan enggak bejo? Apa? Apes kan enggak enek nek tanggalan. Bejo Bejo akeh. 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 Nek apes, Lah, nek ngene apes, nek apes iku gak ero, tapi nek bejo iku iso digawe. Tapi sebenarnya apes yo iso gak gara-gara awake dhewe. Lho, iku dodolan es teh tok ya. Majikane wapik. Majikane lho jek gelem renew. Tapi begitu dikandani karo imigrasi, cecemu bakulan. Wah, rasanya langsung terkhianati. Tapi cecene nggak emosi. Tapi nyampe Indonesia, Apa? nyampe Indonesia galau. Nyampe Indonesia banyak. Ya padha karo sampean, Mbak. Ya Mbak Nyai. Lah aku lho, Mas, 13 tahun majikan siji, nang omah 11 wulan. Duitnya wis entek. Lah nek omah enggak bakulan? Aku nang omah rong 2 minggu langsung jegur nek sawah anu, Mbak, yo nyemprot, yo gambior ngono kuwi sampai wong padha gumun. Kalau bojone kayak 2 minggu kok wis ning sawah gendongi semprot. Ya. Ya ora apa-apa nek menurut aku, no, no problem, gak masalah. Ya oke lah, nek ancene sik love Hongkong sampean ya iku solusine. Mlebu wis bablas. Tapi golek dalan sing tepak. Aku malah ngulu elek iki, tapi ya sudah lah, aku ngurus aku apa ngewangi bangsaku ae. Aku ngewangi bangsaku sing sing butuh duit dan gak iso mulih Indonesia oleh duit akeh. Nek sampean gak seneng nang Makau, ya wis. Nek nang company, kok nang company ya iso sangune. Cuman aku ngerasakno sampean iki kabotan potongan. Gak, adaptasinya belum siap Makau. Biasa kan majikan penak apik. Hongkong gaji penak. Majikanku alhamdulillah apik, Mbak. Loh. Cuma ora bebas HP juk rong penak. Terus siji keduane gajine iki cuwilik papat telu. Ya adaptasi sedilut ah sak wetara. Ambek nek prei, Oh, enek prei enggak? Enek prei enggak? Enten 4 hari, empat empat, empat kali. Wah, Satu preine minggu. nang Hong Eh, satu. Kong, nek duite wis cukup. Numpak bis. Dolan. Kan lamkate sampean wis keluar to. Dereng, dereng ngenteni saulan. Oh ya, nanti tunggu tunggu lamkat keluar baru ke Hong Kong atau sampean keliling takok-takok company. Mumpung ada di situ tuh sampean berjuang dulu. Jadi ojo mikirno sing enggak ketekan. Jangan mikirno apa sing enggak enek. Saiki sing enek di dijeladreni, ditelateni, suwe-suwe sampean ya lihai engko bakulan nang Makau. Lah lah malah ngono kuwi iki marai bakulane iki. Loh, lah piye lho, anjene passione sampean bakulan apa dimpeto nek sesuk posisi dan keadaan iso ora ya mbok baleni neh. Jangan pinter maca pikirane wong. Lho kan wong kene iki dukun, Mbak, Mbak piye? Kene iki dukun iki. Senengane nggerayangi pikirane wong. Jadi kayak gitu, Mbak. Enggak, bagi aku everywhere dimanapun ya, dimanapun sampean akan ada. Ketika passion dan situasi yang sampean itu sudah kuasai, pasti akan mengulang lagi hal-hal itu. Menurutku sih ya. Menurutku siapapun orangnya. Bahkan wong saya wis kadung tuman kerasan nang Jepang 3 wulan oleh duit akeh ya wis mulih nang Indonesia, ya kok ngene nang Indonesia rasane. Kok gak kanggo-kanggo nemen, tenagaku kok murah sekali diregoni nang Indonesia. Budal maneh ya nang Hongkong, masih mbambung ya dilakoni. Ya, nyatane saiki malah Nggih, matur. malah nyantol. Nah, ya kuwi malah nyantol ning kono. Nggih. Nah. Mbak e, Mas e, matur suwun, iki jame blonjo. Ya siap. 10 Wis menit. Mbak E, ya. Semangat. Sing Wis. kerasan. Tak tunggu nanti nek lamkat nyampe dolan rene. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majikan baik 13 tahun 11 bulan pulang Indonesia bisa ndak approve. Apa kok buka? Aku mau makan. Bakulan. Nah, ini bakulan ini luar biasa ya buat Bakulan kopi diciduk lho. Organis. Kopi diciduk, Di saset, heeh. dicor. Dialah mau ngono tok lho. Tapi ya wis, ya gak apa-apa nek menurutku perjalanan. Perjalanan hidup. Enggak menjadi sebuah persoalan menurut saya. Mau orang sudah berani jualan itu udah harusnya wis mikir dampak yang akan ditimbulkan seperti apa. Jadi semangat Mbak E yang ada di Makau dari Indonesia. Yang jelas lah kalau dari Indonesia melalui agent, melalui PT itu tadi 11.000. Potongan 11.000 guys. Ngawur ya. Ya sama sih sebenarnya Hong Kong juga 12 2.000 sekian kali 6 bulan. Tapi sebenarnya kalau di Makau itu bisa berangkat sendiri tanpa teror-teror perantara. PT opo, gak usah ID Rekom, gak usah opo-opo, pokoknya ngatur tiket PP. Udah nyampe Makau cari kerjaan wis iso asline, asline lo ya. Ya aku ngewangi sampean lah, teman-teman. Aku ngewangi sampean supaya nggak bayar mahal-mahal karena regulasi atau peraturan di Makau itu sebenarnya sama Indonesia tidak ada kerjasama, jadi tidak ada keharusan desnaker lah BCD. Bukan berarti aku menyarankan kepada kalian untuk menjadi pekerja non prosedural ya. Aku nggak, bukan seseorang yang menyarankan ke situ, menganjurkan. Tapi pada faktanya Indonesia masih belum siap. Jadi daripada kita ndak ada berdaya di negara kita sendiri ya wis. Berdaya di negara orang yang gak popo. Wis nyatane ya ngono. Wong nyatane aku ae sing Bahasa Indonesia yang baik dan benar. Nyatanya saya aja yang begini, ijazah aku ndak payu kok. Daftar jadi pegawai negeri 3 kali ya nggak tembus. Penting gak ijazah? Ya nggak, makanya aku ngomong. Daftar ke KJRI ya di utahno. Gak pas, gak cocok dirimu nek kono. Ya enggak, aku ini yang pernah saya lakukan. Saya cuman bercerita pengalaman. Artinya dari situ memang saya tidak ditakdirkan untuk menjadi pengabdi negara. Yes, itu pun. Ini diangkat. Oke, keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.